duwe rasa. Sirah muter-muter apelene gliyer-gliyer, nyetar motorku tuku es teh gone kawer, neng telak anyar tenan kaya ra duwe beban, pancen tak pikir sebule penak edan. So high so fly, Pluto terbang, so high so fly, mari melayang. Diubah sistemnya malih dadi prasmanan, sithik moko sithik le ngombe welan.